to, merasa mbok ingeti. Wis to bareng ae. Kok ya. Oh ha. Ha ha. Ha ha. Ha la la la. Oh. La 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 la. Ya ya tala. Ya tala. Ya. Piye to? Op. Ya. Mati neh. Miki bareng tak cekel apa gila ngono ya. Tom, Matur suwun Mas Joko. kowe iki lek ngomong lekmu mengok ki aja ombo-ombo mikrofon iki wedi karo untumu kuwi lho. Kok iso? Aduh, Pak rogo-rogo. Anu Pak, kleru Pak. Ya, Wis Pak rogo-rogo.